Kowe berusaha untuk sabar. Engkau diparingi sabar tenan mbek Gusti Allah taala. Amma yatasabar sabarahu. Gak ana wong diparingi Gusti Allah kok diparingi sabar. Wah itu paling hebat iku. Mau diparingi duit entek silok. Mbok niku jajan silok entek. Paringi sepeda motor silok namoh. Kowe nek diparingi sabar. Gantek-entek iku paringi sabar. Luas. Lane njaluk sabar. Nyata sabar. Berusaha untuk sabar. Harus nyuwun karo Gusti Allah, ora kok berusaha tok. Berusaha tapi ambek nyuwun Gusti Allah, Gusti kula panjenengan paringi sabar. Kula paringi sabar Gusti. Wong nek ngendel-ngendelno tak sabar-sabarke. Tapi ora nyuwun mbek Gusti Allah. Padha karo wong njaluk rezeki karo Gusti Allah tapi ora nyambut gawe. Jadi nyuwun paringi sabar tapi juga berusaha untuk nyabar-nyabar ke awake dhewe. Entuk sabar, wah iku khairan wa ausa daripada peparing-peparing liyane. Mergo apa kowe? Sabar iku wong do kepengin sate kowe gak kepengin dhewe. Sabare ra karuan. Wong entuk dhuwit kowe gak kepengin blas. Sabar. Kowe enak dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Qala wa a'ta yauma Hunain sallallahu alaihi wasallam unasan minat tulaqa'i yata'allafu qulubahum 'alal Islam id a'tahum mi'atan minal ibil wa kana min jumlati man a'ta Malik bin Auf famtadahu bi qasidatin wa a'talan paring sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yauma Hunain ana ing peristiwa Hunain. Hunain itu peperangan Kanjeng Nabi setelah Fathu Makkah. Ada Fathu Makkah terus ada perang Hunain. Kanjeng Nabi maringi unasan ing wong-wong minat tulaqai saking mereka-mereka yang dilepas diparingi apa wong-wong cekal dilepas diparingi ya ta'alafu nglulut-nglulut ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ulubahum ing ati-atine unasan mau alal islami ing atase Islam. Ya, ben gelem ning Islam, ning sing wis mlebu Islam ben tambah kuat. Iku diparingi. Id a'tahum nalikane paring sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing unasan mau mi'atan. 100 minal ibili saking unta. 100 pitik ngono ae. Apa gak unta. Unta iku warange ra karuan saiki. Ngungkuli sapi. Gedene barang ya ngungkuli sapi. Di atas sapi lah regane iku. Iku diparingi 100. Orang-orang ini. Nggo nglulut-lulut hati ini. Wa kana min jumlati man lan ana iku termasuk jumlahe wong akta kang paring ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam
sapa Malik bin Aufin, Malik bin Auf seorang penyair. Famtadahu mongko ngelem sapa Malik hu ing Kanjeng Nabi bi qasidatin kelawan syair panjang. Qasidah itu syair panjang. Kaya Burdah itu qasidah karena dia syair panjang sampai sekian bait. Banat suatnya Zuhair, Ka'ab bin Zuhair itu juga qasidah. Muai wong kok 100 ini. Nek dermawan masa ono. Dermawan sampai segitu. Wa rawatul Mudhiyu an Sa'id bin al-Musayyab an Sufwan bin Umayyah annahu qala laqad a'tani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma a'tani. Saya akeh ora dikandakno jumlah. Pengarap itu ngono. Wa rawan riwayatake sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi an Sa'id bin al-Musayyab saking Sa'id bin Musayyab an Sufwan bin Umayyah saking Sufwan bin Umayyah. Ini termasuk jendul-jendule wong Mekah sing musuhi Kanjeng Nabi bareng-bareng Abu Jahal nalikane Abu Sufyan isih durung mlebu Islam bareng Sufwan bin Umayyah termasuk. Iki sing cerita Sufwan bin Umayyah. Ana usune Sufwan bin Umayyah iku qol. Ngendika laqad aqtani yaktib teman-teman paring ing ingsun. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilulut-lulut. Mergo ini termasuk tokoh masyarakat tapi musuh selama ini ning Kanjeng Nabi. Awi terus Fathu Mekah kaya Abu Sufyan barang ya, terus do melu mlebu Islam kok. Walakat a'tonian yakti teman-teman maringi ing ingsun sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam maringi ingsun maing barang a'toni sing maringi sapa Kanjeng Rasul ing ingsun. A'toni ma'atoni itu ngantek gak iso nyebut berapa saking banyaknya. Itu orang Arab mengatakan a'toni ma'atoni. Ra'aitu ma ra'aitu. Aku ningali sesuatu yang saya lihat itu banyak saya. Ngantek gak bisa disebut pakai angka. Laqad a'tani ma a'tani wa innahu an setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la abghadun nas yakti luweh digething-gethingine manusa ilaya marang ingsun. Pama barika mengko ora suwe tok yuktini maringi sapa Kanjeng Nabi ing ingsun. Kata innahu khas minggu setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la ahabbun nas yakti luweh dicintai-cintaine manusa ilahi marang ingsun. Itu Kanjeng Nabi itu kebijaksanaan itu. Ini pengakuane Sufwan bin Umayyah secara jujur. Jadi Nabi maringi aku ngantek gak iso nyebut aku akeh. Sehingga Kanjeng Nabi sing asale wong sing paling tak gwedhingi sak donya ya Kanjeng Nabi Muhammad. Sakwise diparingi wis delok orang yang paling saya cintai. Itu wakeh kejadian-kejadian sing asale musuhi Kanjeng Nabi. No menera karuan itu Malik setelah Fathu Mekah itu banyak sekali musuh-musuh Kanjeng Nabi sing mungguing cangklaan, musuh yang betul-betul pengen Kanjeng Nabi itu celaka bangsane ngono. Setelah Fathu Mekah itu do
manut kambek Kanjeng Nabi kabeh. Balik asale geding berarti musuh. Termasuk Hindun bojone Abu Sufyan sing ngemah-ngemah jantunge Sayyidina Hamzah ning gone perang Uhud. Terus Ikrimah anak Abu Jahal, Abu Sufyan dhewe. Ketika Pak Makkah ya iku mergo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kedermawanannya itu bukan hanya memberi materi tapi memberi maaf. Memberi maaf. Jadi siapa saja yang pada waktu itu kok sowan Kanjeng Nabi njaluk maaf dimaafkan. Itu ada beberapa yang sudah dimasukkan list. Ini harus dipateni karena musuh Kanjeng Nabi keterlaluan. Tapi kalau sowan Kanjeng Nabi di ngapura, njaluk ngapura. Kanjeng Nabi. Orang mau materi tok kaya Abu Sufyan itu wingi sak critakno. Ora unta sak lembah itu. Lembah itu isinya unta tok. Abu Sufyan ndelok iku memecer ngono ndelok. Oh, unta kok semono akeh ya Allah. Mbek Kanjeng Nabi. Wis seneng ya. Durung tau roh aku. Unta semono akeh. Iku wae pek. Ngono iku. Dadi ngepek atine wong itu termasuk bagian dari dakwah Kanjeng Nabi sing luar biasa. Begitu masuk Mekah Kanjeng Nabi ngumumno, sapa sing mlebu masjid aman, sapa sing mlebu omahe Abu Sufyan aman. Abu Sufyan merasa bangga sekali. Padahal masjid kok. Wong mlebu masjid aman sakeh mlebu Baitullah kok aman ya mesti ae. Yang ditambah mbek Kanjeng Nabi sapa sing mlebu omahe Abu Sufyan aman. Bangga. Dikei unta semono akeh sisan. Langsung gak bojone asale ya matur mbek Kanjeng Nabi Hindun niku. Rumiyin niku mboten wonten tiyang kula gawatingi ngungkuli jenengan betul wonten. Sakniki niku kula mboten wonten tiyang yang kula senengi ngungkuli jenengan. Niki ya padha karo iki apa jenenge Safwan bin Umayyah iki. Wa fi maghazil waqidi lan ing dalem epik atau epos ya maghazi itu sejarah tapi sing menceritakan peperangan maghazi. Ini bahasane epik atau epos ya kayak epiknya Pangeran Diponegoro itu cerita kisah peperangannya Diponegoro. Maghazil Waqidi ini kok epiknya Waqidi, epik tulisannya Waqidi. Al-Waqidi yang karyanya Al-Waqidi. Di situ iku ing dalam Maghazil Waqidi utawi ana Safwana setune Safwan bin Umayyah itu loh. Tafa ma'ahu sallallahu alaihi wasallam. Mubeng-mubeng ya Safwan ma'ahu sartane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya tasaffahul ghanaim yauma Hunain. Pakai niti-niti memeriksa al-ghanaima ing ghanimah yauma Hunain. Jadi perang Hunain itu jumlahnya pasukan Islam ngungkuli musuh. Beda karo zaman Badar. Perang Badar itu mau 300 wong Islam balane Kanjeng Nabi itu lawane 1000. Sing dipanglimani mbekan Abu Jahal. Iki gak Hunain ini banyak sekali karena setelah Fathu Mekah banyak mualaf. Banyak sing mau pirang-pirang iku melok kepengin
juga mendapatkan apa jenis kehormatannya sebagai pejuang fisabilillah. Wah, termasuk diantaranya Sofwan bin Umayyah ini. Sofwan bin Umayyah ini Islamnya ya pada waktu Fathu Mekah itu bareng-bareng Abu Sufyan bareng itu. Anna Sofwan Taufa ma'ahu sallallahu alaihi wasallam yatasaffah al-ghanaim yauma Hunain. Merisi. Idmarra tatkalane liwat ya Sofwan untuk Kanjeng Nabi bisa dua-duanya. Nek Kanjeng Nabi ya idmarra nalikane lewat sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bisik bin lawan Syi'ab. Syi'ab itu celah-celah antara gunung. Jadi gunung ini celah-celahnya antara gunung satu dengan gunung yang lain Syi'ab namanya. Gunung cek sesuatu yang tinggi, dua terus ada lorong. Ini namanya Syi'ab. Saiki ya yang dia Syi'ab itu kene gedung-gedung dhuwur, kene gedung-gedung dhuwur. Ini saya. Ini kadang-kadang dimaknani gang. Syi'ab itu. Asal usulnya gunung loro kene iki Syi'ab. Lewat nih gunung mamlu'in ibilan. Penuh ibilan ibilan apane pontane wa ghanaman lan wedhuse. Webek. Jadi di antara dua gunung ini penuh dengan unta dan kambing, domba. Fa'jabahu. Mongko mincuti nggawokake Syi'ab sing mamluk ibilan wa ghanaman mau hu ing Sofwan. Ngarep roh raja kaya ngono kuwi wah masyaallah. Oh, ngiler tenane. Wah, pojok. Untuk kok semono akeh. Pedhus kok semono akeh ya Allah, ngebaki celah-celah gunung. Faja'ala mangko dadi sapa Sofwan yanzur mentelengi terus ilahi marang Syi'ab. Delok ya Allah. Iku apa semono akeh. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, A'jabaka hadza syi'bu ya Aba Wahbin. Kunyae sopan sopane Kanjeng Nabi ya. Jadi ngergani wong itu gak dijangkar. Ning nggone Arab iku nek jenenge sing mbok undang iku jangkar. Nek sing ora jangkar kunyae. Itu Pak Wahab, jenenge anake Wahab. Kanjeng Nabi dawuh a'jabaka gawokno ing sira, mincutake ing sira apa hadza syi'bu iki celah gunung sing penuh dengan unta dan kambing itu ya Aba Wahbin. Bapake Wahab, anake ana sing jenenge Wahab, biasanya anak mbarep. Itu disebutno dipanggil dengan kunyah itu dengan anaknya. Kalau ndak anaknya sing mbarep ya sing paling istimewa. Aba Wahabin. Siti Aisyah itu gak kagungan putra. Tapi juga dikunjai Ummu Abdullah. Ummu Abdullah itu putrane Asma Mbak Yuni, ponakane. Kowe tertarik ya? Apa incet ya mbak niku ya? Sing niku lor. Nggih. Ora jawab sapa Sofwan, "Na'am." Faqala maka dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Huwa laka bima fi." Wa utai Syi'ab iku laka wekmu pek
laka kedue sira bima kelawan barang fi kang tetep ana ing sip. Dadi ora ontane ambekan pedhuse tok. Sip iku diweno pisan. Wis kupek lah. Saisine. Masyaallah. Pakola terus langsung monggo langsung ndika sapa Sofwan asyhadu annaka rasulullah. Nyekseni kula annaka sedene panjenengan iku Rasulullah utusane Gusti Allah. Ma tobat bihadza nafsu ahadin. Mboten sae bihadza kelawan kesaenan menika apa nafsu ahadin jiwanya seseorang kotu babar pisan illa nafsu nabiyin kejaba jiwane nabi. Wong kok ngantek aweh semono akeh iku nek wong biasa ora mungkin. Wis iku nabi wong aweh kok sampe semono akeh iku. Iki mbok goleki kaon. Iya gak mungkin. Nabi iku, nabi. Lha iku karek ngitung ae semono akeh jen. Mbok gawe sak unta siji 50 yuta ngono wis pira. Durung wedhuse. Rawatul Mudzi. Wah, dadi Sofwan bin Umayyah iku dadi wis Islame terus tewenanan. Wa rawatul Mudzi anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam. Apa yang diceritakan di sini tentang Sofwan bin Umayyah itu juga diperlakukan kanjeng Nabi pada Abu Sufyan bin Harb ya. Rawatul Mudzi riwayatake sapa Imam Tirmidzi anna Nabi satune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khumila ilaihi tis'una alf dirhamin. Diangkat digotong ilahi marang kanjeng Nabi apa tis'una alf dirhamin 90.000 dirham. Wah. Mulane kalau digendong khumila nganggo khumila mergo saking akeh 90.000 dirham. Sing gawa gak mendeh-mendeh ngono. Wa wudiat lan diletakkan apa cara Jawane? Ditaruh bahasa Indonesiane iku. Cara Jawane diselehke. Diselehke ala hasirin ing atase hasil. Hasil saiki dimaknani tikar. Apa tikar itu? Ya, pokoknya lemek yang dari bahan-bahan alam. Ini kloso itu kan saka godhong-godhongan klopo. Kono godhong kurma itu dinam dibuat lemek. Itu hasil. Nek ora ya apa ilalang itu. Sumakama mongko keri-keri jumeneng ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ilaiha maring tis'una alfi dirhamin mau yaksimuha bagi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ha ing tis'una alfi dirham mau pamaradda mongko ora nolak sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sailan ing seorang yang meminta sailan ing wong sing nyuwun enggak ada yang ditolak semua dikasih dibuake kabeh hatta faragha minha sehingga rampung sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam minha saka weekend langsung habis ngono 90.000 dirham wakil. Oman anggere nang njaluk nyoh gak terus itu. Lho kowe wis ngono kok gak ono niku. Wis njaluk kaineh ngono. Itu Kanjeng Nabi ya Allah. Wa ana Abi Sa'idin Abi Sa'id Al-Khudri ya sang sahabat Abi Sa'id radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abu Sa'id
Sa'alan nasa minal ansar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'atah. Nyuwun sapa nasun beberapa orang. Nasun beberapa orang nek annas manusa, ana ale manusa. Nek nasun wong-wong. Unasun akeh nek. Sa'ala nasun minal ansori saking ansor, tegese orang-orang pribumi Madinah ya. Di Madinah itu ketika hijrah, setelah hijrah itu kan ada dua, satu ansor yaitu penduduk asli Madinah, yang satu muhajirin, penduduk yang berasal dari Mekah. Ini dari ansor sing nyuwun ning Kanjeng Nabi. Nyuwun sapa wong-wong minal ansar Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fa'atahum mongko maringi sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hum ing ansar. Summa sa'aluhu mongko nyuwun sapa nasun minal ansar hu ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fa'atahu mongko maringi Kanjeng Nabi hum ing nasun. Jadi nyuwun diparingi nyuwun neh. Tanduk lah, tanduk nyuwun neh diparingi neh Kanjeng Nabi. Summa sa'aluhu mongko nyuwun meneh wong-wong mau ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fa'atahum mongko maringi sapa Kanjeng Nabi. Ora tau muni. Lho mau wis ngono kok enggak. Ngantek ping bolak-balik saya tetep diparingi terus fa'atahum terus. Hatta idza nafida ma indau sehingga tatkala entek apa mah barang indau kang ana ngarsane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Mayakunu indi min khairin falam addakhirahu ankum." Wis ora ana neh indi ana sanding ingsun min khairin saking bondo. Arab nek ngarani bondo duit itu khair. Mergo apian duit iku. Nggo tuku sepeda motor iso, nggo nyogok hakim iso. Apian mulai dijeliki khair. Wong iku cetakane pancen seneng bondo mulane disebut li hubbil khairi lasyadid. Musa iku senenge karo bondo luar biasa. Li hubbil khairi lasyadid. Iki wong Ansor ae ngono paringi njaluk neh, paringi ngantek entek. Ning ngasane Kanjeng Nabi ku entek mergo dibolak-balik. Kanjeng Nabi kok diparingi terus gak dilokno ngono. Wis kancamu durung tuk ngono gak men. Kok terus diparingi terus. Barang wis entek isih njaluk Kanjeng Nabi dawuh mayakunu indi. Ora ana indi ana sanding ingsun min khairin apa bondo sedikit pun min khairin min itu ditaklil jadi sedikit sekarang sudah tidak ada sama sekali lah bisa kau no falan udakhirahu angkum mongko ora bakal nyimpen sapa ingsun ing khair angkum saking sira mbok darani terus tak singgahno kowe gak njaluk nek gak tak kei mergo tak simpeni dhewe kanggo aku kok kanggo kancaku gak lan adzakhirhu angkum itu artinya ndak aku simpan sendiri tidak aku berikan kepadamu wa may yasta'fif yu'ifullah sini Kanjeng Nabi itu memberikan apa namanya pendidikan itu dengan memperhatikan timingnya waktu memberikan ajaran pendidikan itu ada waktunya tepat ojo angger ae
Wong angger wong mbok pidatoni ngono sak nggon-nggon lagi lesu mbok pidatoni soal swarga bareng Kanjeng Nabi. Mereka dikasih duit ngantek. Tek, aku wis gak nyimpen apa-apa kanggo entek. Tak kandhani ya wa mayasta'fif, sapaning wong sing ambrih menghormati dirinya sendiri. Yasta'fif itu menghormati dirinya, ora njaluk itu ngantekan ngemis-ngemis karena menghormati dirinya. Orang yang namanya afif itu orang yang tidak mau merendahkan dirinya. Gak gelem ngemis, njaluk ya sekedarnya, ngono-ngono. Nek orang duwe harga diri, sing bukan orang afif, itu ora peduli, pokoke entuk. Nek wong anu memperhatikan. Nah, iki orang yang kepengin jadi orang yang afif, yang menghormati dirinya. Nek yu'ifuhullah, mongko ndadekno terhormat sapa Allah Gusti Allah. Tapi nek kowe gak njaga kehormatanmu sendiri, yang gak dijadikan orang terhormat oleh Allah. Wong kowe dhewe orang regani awakmu, Gusti Allah mbok kon regani kowe. Wong kon mulyakno kowe iku piye wong kowe dhewe ora mulyakno awakmu. Kok mboten mulyakno, lha mbok ngemis-ngemis ngono. Mesti paringi ndremi mesae. Iku gak ngurmati awakmu. Nek kowe ngurmati awakmu, dihormati karo Gusti Allah. Wa may yastaghni yughnihillah. Sapa wong sing sumuge, ora butuh aku. Yughnihillah, mongko nyugihake ing man sapa Allah Gusti Allah. Sumuge itu ya istighna itu tidak butuh. Aku sudah bolak-balik ngomong nek ghaniyun sugih kuwi ghaniyun. Ghaniyun iku maknane asale wong sing ora butuh. Ghaniyun iku ora butuh. Fakirun butuh. Gusti Allah ghaniyun hamid, tidak butuh apa-apa. Nahnu fuqara. Kita yang butuh. Karena orang yang sumuge itu yang berusaha untuk tidak butuh. Kepengen ya diempat. Nek ora kok pengen sithik terus njaluk ketok kok enak ngono ya. Istighna itu pengen ya diempet untuk istighfar, menghargai diri sendiri. Ngono ae kok dadak kepengin. Es teh iku sepiro enak ya. Ngono ae mbok kono. Unjuk sithik. Merendahkan diri sendiri. Ini sapa wonge sing sumuge tidak perlu yughnihillah, disugihna tenan oleh Gusti Allah taala. Wa may yatasabbar yusabbirullah. Sapa sing nyabar-nyabarake awake dhewe yusabbir, mongko digawe sabar. Gawe sabar ing wong ing man sapa Allah Gusti Allah. Ngono ya. Kowe berusaha untuk sabar. Engkau diparingi sabar tenan mbek Gusti Allah taala. Amma yatasabar sabarahullah. Sabirullah. Wa ma'utiya ahadun ata'an khairan wa ausa minas sabri. Lan ora ana ana utiya kang diparingi wa ma'utiya lan ora diparingi sapa ahadun seorang ata'an ing peparing khairan ingkang luwih bagus wa ausa lan luwih jembar minas sabri saking sabar. Rawahu sittah. Kata sapa Imam 6. Ya. Gak ana wong diparingi Gusti Allah kok diparingi sabar. Wah itu paling hebat iku. Mau diparingi duit entek sila. Mbok niku jajan sila entek. Paringi sepeda motor delok namoh.
kowe nek diparingi sabar. Gantek-entek iku paringi sabar. Luas. Mane njaluk sabar. Nyata sabar. Berusaha untuk sabar. Harus nyuwun karo Gusti Allah, ora kok berusaha tok. Berusaha tapi ambek nyuwun Gusti Allah, Gusti kula panjenengan paringi sabar. Kula paringi sabar Gusti. Wong nek ngendel-ngendelno tak sabar-sabarke. Tapi ora nyuwun mbek Gusti Allah. Padha karo wong njaluk rezeki karo Gusti Allah tapi ora nyambut gawe. Jadi nyuwun paringi sabar tapi juga berusaha untuk nyabar-nyabar ke awake dhewe. Entuk sabar, wah iku khairan wa ausa daripada peparing-peparing liyane. Mergo apa kowe sabar iku wong do kepengin sate kowe gak kepengin dhewe. Sabare ra karuan. Wong entuk dhuwit kowe gak kepengin blas sabar. Kowe enak dhewe. Rawa Ibnu Majah an Aisyah radhiyallahu anha qalat ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqilu shadaqatahu ila ghairi nafsi. Ma ra'aitu ra ningali sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqilu masrahake ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam shadaqatahu ing sedekahe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ila ghairi nafsihi maring liyane pribadine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dhewe hatta yakuna sehingga ana wa ya Kanjeng Nabi wa ya Kanjeng Nabi iku allazi yadauha sing nyelehke ya Kanjeng Nabi ha ing sedekah fiati sailing dalem astane tangane wong sing njaluk. Kanjeng Nabi gak tau makil ngono kekno wong sing njaluk kekno gak tau jatuh diparingno dhewe nyoh paringno dhewe Kanjeng Nabi. Dadi wong sing diparingi ku ya tikel-tikel senenge wis diparingi sing maringno Kanjeng Nabi dhewe. Ora kongkonan wong. Ya kono wekno iku sing ngemis. Iku beda ambek diwehi dhewe nyoh. Dari astane Kanjeng Nabi dhewe. Bayangno sing diparingi. Masyaallah double-double. Itu akhlake Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ora tahu makilno nyerahno wong paringno dhewe, langsung piati sail. Nah, jadi engko Kanjeng Nabi pirsa, nek dene kurang barang iku iso ngomong matur langsung. Ora kok dikon ngenteni jam-jaman orang kowe ra metu kongkonan wong baturmu ya kok kena ngono. 5.000 ae ngenteni 2 jam wakilno sisan. Lara kabeh ngenteni. Kanjeng Nabi gak langsung via desain. Terus yang dikit. Bagaimana kok ini Warawa Ibnu Sa'din an Ziyad maula Iyash bin Abi Rabi'ah qala kanat khoslatani la yaqiluhum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila ahad. Riwayatake sapa Ibnu Sa'ad an Ziyad maula Iyash bin Abi Rabi'ata qala ngendika sapa Ziyad maula Iyash bin Abi Rabi'ah kanat ana apa khoslatani perilaku loro khoslatani perkara loro
la yaqiluhuma sing ora masrahake ing khoslatani sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ila ahadin marang seorang pun. Ada dua hal yang Kanjeng Nabi tidak tahu, ora tahu makilno masrahno ning wong. Ditangani sendiri. Apa itu? Al-wudu. Aku jake wudukno gak. Nomor 1 al-wudu minal laili khinayakum. Saking bengi khinayakum nalikane jungkung semeneng banget tengah dalu Kanjeng Nabi wudu ora kok kongkonan wong jake aku timbakno aku tak wudu gak. Nimba dhewe wudu dhewe nek cara nganggo timba kaya ning kene. Jadi biasane wong-wong gedhe ning ngene Arab itu mesti ana sing ngladeni ceret pancuran ngono terus ndekne arek ngene ngono ta itu ana sing layang. Kanjeng Nabi lah nek tengah bengi meh tahajud meh jungkung ora dadak nggugah barang nggugah wong ngongkon ngladeni wudu gak. Kanjeng Nabi gak wudu sendiri. Satu itu, kemudian yang satunya lagi wasaili yakum hatta yu'tiyahu. Wasailan orang yang minta ana wong njaluk yakumu jumen nang Kanjeng Nabi hatta yu'tiyahu sehingga maringi Kanjeng Nabi ing sail. Dua ini wudu Nabi tidak pernah minta nemeh juga bengi. Juga akan memberikan kepada orang Kanjeng Nabi gak tahu masalah ning kekno gak tahu. Itu bentuk dari penghargaan beliau kepada orang yang minta itu sendiri. Katanya nek tak merendahkan, kekno. Kita kok merendahkan mbek wong sing njaluk. Kanjeng Nabi gak menghormati sampai orang yang ngemis njaluk mek Kanjeng Nabi dihormati. Ya Allah. Wa fi sunani Abi Dawud lan iku ing dalem sunane Abi Dawud wal Baihaqi an Abdullah Al-Hauzani. Kala ngendika sapa Abdullah laki itu Bilalan. Ketemu sapa ingsun Bilalan ing Bilal. Jadi ini tabi'i ketemu sahabat Bilal sahabat Abdullah ini tabi'i. Aku ketemu mbekan Bilal sahabat Bilal fakultu mongko matur sapa ingsun ya Bilal Bilal hadisni mugi nyritani panjenengan ing kula kaifa kanat nafaqatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kados pundi ana apa nafaqatu Rasulillah nafaqah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi niku nafaqah sepundi niku infak serta sepundi niku. Kala ndika sapa Bilal radhiyallahu anhu maka ana lahu syai'un ora ana lahu kedue Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam apa syai'un sesuatu suwiji-wiji untuk ana sapa ingsun ana ya ingsun iku alladzi aliyadzalik sing nangani zalika ing mengkono-mengkono syek mau minhu saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Kanjeng Nabi gak kagungan apa-apa. Aku sing nangani kaya bendahara ngono. Maksude ana allazi ahli dzalika iku ae anal mutawalli. Aku sing menangani amra mali ing perkarane bandane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Munzu ba'atsahullah sejak ngutus ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa Allah taala Gusti Allah taala ila antufiya nalikan sampai tekemekane kapundhute Kanjeng Nabi. Jadi Bilal bin Rabah itu
itu yang memanage urusan badannya Kanjeng Nabi. Sejak Kanjeng Nabi itu sampai wafat. Jadi kowe nek takok mbek aku ya pas iki. Takok bagaimana napakahna Kanjeng Nabi karena aku sing gawe ngurus iku. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi alaihi salam idza atahul insan musliman nalikane nyowani ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa al insanu wong manusa musliman kang muslim la atahullahu sapa al insan musliman hale mlebu Islam hale memeluk agama Islam. Faro'ahu mongko mirsani sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hu ing insan ditingali dipirsani harian ingkang uda, pakaiane ora genah, ora nutupi ngaurat harian iku. Ya muruni mongko perintah sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing ingsun Pak antoliku mongko budalan sapa ingsun Pak astakridu mongko golek silian sapa ingsun Pak astari mongko tuku sapa ingsun lahu kanggo insan sing musliman ma albut kemul ya, burdah barang itu kemul apa jenenge kemul sing lerek-lerek itu yang Fa'aksuhu al-imuhu mongko memberi pakaian sapa ingsun ing insan wa imuhu lan maringi panganan sapa ingsun ing insan. Jadi Kanjeng Nabi itu ana sing apa ana bagian ngurus nafkah Kanjeng Nabi iki Bilal iki. Nek ana wong sing memerlukan bantuan-bantuan ana wong kademen gak mergo klambine ora nutupi awake. Itu nek Kanjeng Nabi kagungan ya terus langsung diberi langsung. Tapi nek ora kagungan ku disilehno sik engko dibayar. Tanggung jawab Kanjeng Nabi. Wa fi sahihaini an Ibnu Abbasin dan kesebut ana ing Sahih Bukhari Muslim an Ibnu Abbasin saking sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma qala ngendika sapa bin Abbas kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas kana ana sapa Kanjeng Nabi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku ajwadan nas luweh lomane manusa. Gak ana wong lomo kaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki persaksiane apa misanan ya apa putrane pamane Abdullah bin Abbas. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ajwada mayakun luweh malumane yakunu kang ana ya Kanjeng Nabi fi Ramadan ana ing wulan Ramadan hina yalqahu Jibril nalikane metu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa Jibril malaikat Jibril Kanjeng Nabi Muhammad ajwadan nas ora ana wong lomo kaya Kanjeng Nabi ora ana itu nek kowe kok pengen karo pakaiane Kanjeng Nabi ngantek Kanjeng Nabi pirsa ya dikekno kowe ora usah njaluk kowe ngiler ngono ae dikekno kepengin ya kowe nggih dapat lebih kalau bulan Ramadan itu sering tadarusan karo malaikat Jibril pada waktu itu wah itu lomane Kanjeng Nabi wis ngidap-ngidap. Apa saja itu pemeneh kok njaluk ora njaluk wis kei. Ajwadanas terutama
nek fi Ramadan. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yalqahu nemoni Kanjeng Nabi ing Jibril utawa mbok wali ya kena wa kana ana malaikat Jibril iku yalqahu metuki ya kan malaikat Jibril hu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli lailatin ing dalem saben-saben bengi min Ramadhana saking bulan Ramadan. Setiap malam malaikat Jibril menemui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau bulan Ramadan. Bulan Ramadan malaikat Jibril turun metuhi Kanjeng Nabi. Lah apa? Fayudari suhul Quran. Mongko terus saling deres. Ya. Jadi Kanjeng Nabi maos malaikat Jibril nyimak dari suhu itu. Al-Qur'ana ing Quran. Sing nurunno malaikat Jibril sing nampa Kanjeng Nabi terus Kanjeng Nabi nek setiap malam bulan Ramadan malaikat Jibril datang jae wacana dari surga. Fala Rasulullah mongko yekti ai Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku ajwadun nas luweh loma-lomane manusa bil khairi kelawan materi mau tak kandakno khair itu bondo harta duit itu khair. Anjing Nabi itu ajwadun nas bil khairi minar rihil mursalah tinimbangane angin yang berlepas, angin yang lepas ber tak juta ber 2 juta ber ndak ada yang menyisa. Kanjeng Nabi itu rumahnya bukan main. Bunda kamalu wafaihi sallallahu alaihi wasallam kesempurnaane wafai Kanjeng Nabi. Wafa itu setia juga bisa, nuhonine Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi kok janji mesti kayak apapun juga pasti dipenuhi wafa. Karena Kanjeng Nabi itu aufan nas. Al wafa utai wafa iku khuluqun rafi'. Iku wafa itu nek nenggone lugat Arab itu bisa dimaknani itu nuhoni dalam pengertian memenuhi janji. Bangsane itu apa? Bisa dimaknani setia. Setia. Saiki tinggu maknani reuni itu yaumul wafa. Ya, yaumul wafa itu reuni, ketemu saling setia dengan kawan, muni ngantek nganakno reuni yaumul wafa. Al wafa'u khuluqun rafi', utawi wafa iku merupakan pekerti sing luhur. La yatakhallaqu bihi, ora berpekerti bihi kelawan wafa sapa ilaman kejaba wong hasunat kang bagus apa siratuhu sirae perjalanan hidupe apa pribadine man wasaluhat lan bagus patut apa sariratuhu apa ya pribadi ini juga maknanya sariratuhu karaktere gak iso nek wong gak ndek akhlak ora iso wafa wong gak apik atine gak iso wafa wa qad ilaihi
lan teman-teman ngajak sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ilaihi marang wafa. Ngajak iku dakwah. Kanjeng Nabi itu ngajak dakwahe termasuk ngajak untuk wafa. Dawuh-dawuhe pirang-pirang sing nudono nek wafaul ahdi itu merupakan sesuatu yang mulia, yang terhormat. Wa haddu alaihi lan nganjurake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam alaihi ing atase wafa. Wala alla min arwa'i madzahiril wafa bil ahdi ma hadatsa fi sulhil Hudaybiyah. Wala alla lan mbok menawa-menawa iku min arwa'i madzahiril wafa, termasuk saking luweh indah-indah, luweh menakjubkannya wafa, pemenuhan bil ahdi kelawan janji mahadasa utai barang hadasa kang terjadi ya ma fi sulhil Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah itu perdamaian Hudaybiyah. Perdamaian Hudaybiyah itu antara Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kufar Mekah. Kufar Mekah. Janjian Hudaybiyah sangat terkenal karena kontroversi di antara para sahabat yang belum paham terhadap kebijaksanaan Kanjeng Nabi dalam Sulhul Hudaybiyah itu. Wong wis kadung ditandatangani istilahnya. Perjanjian itu sudah tanda-tanda. Orang tapi itu sudah tetap mangkel ae, kepengin nulayani lah pokoknya. Ono aturan-aturan misalnya di antara klausul perjanjian itu kalau ada orang Mekah lari ke Madinah harus dikembalikan ke Madinah. Tapi kalau ada orang Madinah ke Mekah tidak harus mengembalikannya ke Madinah. Kerasa enak itu. Kalau ada orang Mekah lari ke Madinah supaya Kanjeng Nabi mengembalikan ke Mekah, melepaskan. Tapi sebaliknya kalau orang Madinah datang ke Mekah tidak harus dikembalikan ke Madinah. Pak enak ya. Itu sahabat Umar ngantek muring-muring. Di sahabat liyane barang muring-muring. Kanjeng Nabi, ya oke, tanda tangan. Dan nanti ternyata kebijaksanaan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu yang benar. Yang wafa. Itu bisa untuk contoh pemenuhan janji yang luar biasa ya ini. Mahadasa fi sulhul Hudaybiyah. Faqad salaha monggo teman-teman mengadakan perjanjian damai sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al musyrikina ing wong-wong musyrik yaumal Hudaybiyah pada hari Hudaybiyah. Hari Hudaybiyah itu hari di mana Kanjeng Nabi sahabatnya kira-kira 1000-an itu datang untuk umroh. Itu sudah dijanjikan Kanjeng Nabi, kita nanti akan datang ke Baitul Haram, kita akan tawaf di sana. Ternyata di Hudaybiyah dihadang karo Mekah, tidak boleh. Tidak boleh. Terus adakan perjanjian dulu, namanya perjanjian Hudaybiyah. Jadi gak sido umrah. Kanjeng Nabi sak balani. Ya muring-muring kabeh. Faqad salahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al musyrikina yaumal Hudaybiyah ala asya ing atase beberapa poin ya, asya beberapa perkara. Minha
iku setengah saking asya anna man atahu minal musyrikin. Ini yang kontroversi ini. Anna man setuhune wong atahu kang nekani ya man hu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, artine ke Madinah. Minal musyrikin saking wong-wong musyrik, artine sing ke Mekah. Raddahu ilaihi. Kudu balekna sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hu ing man ilaihim marang musyrikin. Artine sing mara ning Madinah kon balekna ning Mekah pada mereka. Wa man atahum lan sapane wong sing nekani ya man hum ing musyrikin ning Mekah minal muslimin saking wong-wong Islam sing Madinah lam yaruddu. Ora kudu balekna sapa musyrikin hu ing man. Iku lak penake dhewe. Dadi nek ana wong Mekah musyrikin ini mara ning Madinah nemoni Kanjeng Nabi kudu balekno ning Mekah. Tapi nek ana wong Madinah mara ning Mekah ora kudu balekno ning Madinah. Lam yarudduha. Wa fi asna'i kitabatil muahada lan iku ing dalem tengah-tengahe nulis perjanjian kitabatul muahada, penulisan perjanjian jaa Abu Jandal teko ya hajulu kecincukan fikuyu iya Abu Jandal fikuyu dia ing dalem bandanane bondo sak sikil-sikile pisan kecincukan. Jadi ketika penulisan itu yang sudah disepakati akan ditulis ana wong Mekah minal musyrikin Abu Jandal mblayu metu Kanjeng Nabi kecincukan. Mara ning Kanjeng Nabi. Lho kalau paradahu ilaihi. Mongko balekno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hu ing Abu Jandal ilaihi marang musyrikin. Mergo perjanjiannya padahal lagi ditulis. Itu durung ditandatangani sepenuhnya lagi klausul itu tok iku wis langsung ana kejadian Abu Jandal mara ning Kanjeng Nabi Muhammad njaluk perlindungan. Mek Kanjeng Nabi lepas dibalekno. Wong mau perjanjiannya orang yang datang ke Kanjeng Nabi dari musyrikin kan mengembalikan. Dari Mekah kan balekno. Iku dibalekno. Para dawu mau balekno sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hu ing Abu Jandal ilaihi marang musyrikin nyoh iki. Tak balekno. Wafaan krana nuhoni memenuhi bil ahdi kelawan perjanjian padahal alladzi lam yatimma tauqiu sing durung sempurna apa tauqiu penandatangane alladzi belum ditandatangani ya. Kedua belah pihak wis ana kedadian wong yang berasal dari Mekah yaitu Abu Jandal mau lari ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dari Madinah. Hudaybiyah itu panggonan mikot. Jadi Kanjeng Nabi dari Madinah itu mikotnya di Hudaybiyah. Mikot itu tempat niat ihram nek sembayang ana niat pas takbiratul ihram itu niat dhisik terus takbiratul ihram. Nek kaji iku ihram nganggo pakaian ihram dhisik terus niat kaji apa umroh panggonane ditentukan nek Hudaybiyah apa ning Yulamlam apa ning Dindi tempat mikot jenenge di situ itu orang mulai niat ihram. Nah Hudaybiyah itu panggonan niat untuk umroh tapi terus dihalang-halangi iki padahal di anakno perundingan durung ditandatangani wis ana kedadian klausul yang mengatakan kalau ada orang
dari Mekah datang ke Kanjeng Nabi harus dikembalikan pada mereka. Wis kedadian Abu Jandal ini. Kanjeng Nabi kok dibalekno ya kowe balik kan balik. Padahal iki kepengin melok Kanjeng Nabi Abu Jandal. Tapi karena memenuhi perjanjian, meskipun perjanjian lam yatim atau kiuhu, tetap dikembalikan Abu Jandal. Wa ja'alan dadi sapa Abu Jandal yasrahu bi ala sautihi, gembor bi ala sautihi kelawan sak buanter samsak buanter banter suarane gembor. Mergo dibalekno niku wong musyrikin iki. Gempur batere ra karuan. Ya masyaallah muslimin. Wong Islam piye karepmu? Auradtu ilal musyrikin. Auradtu ana ta dibalekno sapa ingsun ilal musyrikin marang wong-wong musyrik yaftinunani sing arep mitnah ya musyrikin ing ingsun fidine ing dalam agama Islam. Aku Islam kepengin ngumpul kanca-kancaku padha Islame. Kok balekno ning gone wong endem-endem iki aku. Wong musyrik-musyrik iki gawene mitnah aku. Fazada dzalikan nasilama bihim. Pertama kali wong-wong sing nderekno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ning Hudaibiyah sahabat. Iku sing mok paham siji tok sahabat Abu Bakar. Kuwabe termasuk sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, sahabat Ali. Menentang kabeh dengan klausul-klausul yang ada di perjanjian Hudaibiyah. Iki katik ana kedadian Abu Jandal gembor-gembor ngene iki. Fazada dzalika annas, mongko nambah ya apa dzalika mengkono bengok-bengoke Abu Jandal mau annasa ing wong-wong artine wong Islam ilama marang barang bihim kang ada dalam dirinya nas mabihim itu yang tadinya sudah enggak setuju dengan klausul itu ana kedadian sing Abu Jandal gembor-gembor ya Allah aku nek mbok cok balekno ning kono neh aku difitnah neh diresiksa neh dianiaya neh aku ngomong kan, oh ya, klausul ini gak kena, gak kena. Ngomong balik ke Mekah nih, ini Madinah balik nanti Abu Jandal sakit. Jadi tambah nemen deh. Faqala Rasulullah, maka dawuh sapa Kanjeng Rasul itu mafaan lil ahdi, nuhoni janjine najan durung ditanda tangani tapi wis kadung janji. Klausul itu sudah masuk. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Jandalin, he Aba Jandal, isbir sabar ya wahtasib lan golek ganjaran sira. Nek kowe isih tetep difitnah mek wong-wong kufar Mekah, kowe sing sabar golek ganjaran. Fa innallaha mongko setune Gusti Allah taala iku jailun laka. Iku ndadekake laka kanggo sira waliman lan kedue wong maka kang satane sira minal mustad'afin saking golongane wong-wong sing tertindas sing di apeske ndadekake Gusti Allah farajan wa makhrajan ing keterbukaan wa makhrajan lan panggonan keterbukaan. Artinya dongakno karo Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Oh kowe lan wong-wong sing kaya karo kowe iki sing ditindas karo wong-wong musyrikin, muga-muga ndangake diparingi Gusti Allah jalan keluar farajan wa makhrajan. Nanti bisa keluar dari kondisimu yang sekarang kamu keluhkan itu. Tsumma raja'an Nabi sallallahu alaihi wasallam ilal Madinah. Tsumma raja'a an-Nabi sallallahu alaihi wasallam